Pandora itu 36 tahun. Ibu, eh. Iku 81 bisa lo besok. Sakit sakit apa, Bu? Telung puluh enam tahun, 36 tahun pusing dok. Pusing kok yang buyu kok. Pusing kok pusing ada buat. Pusingnya 36 tahun. Ya Allah, ya Allah. Sakit tambahin mana? Ya Allah, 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 ya Allah. Loro nemen. Ya Allah boleh. Sakit. Sakit tenan. Ya Allah boleh. Nangis so. Lek gak nangis gak tak julno lho. Sebentar nangis. Nangis gak nangis tak julno. Iji. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Iki saiki pusing pusing tok. Ih, mualih sembarang. Saiki mualih apa saiki mualih? Berarti kira gak iso langsung sembuh lo ya. 36 tahun pusing. Perut mual, duh kah loro opo iki? Iki atus mowo niki. Iki koyo opo? Mowo. Atus dicucui. Dicucui. Pari. Lek rambut, lek kepala dilepas ya, wong. Mboten napa-napa kelas. Kepala dilepas kan sirahe, Bu. Udunge. Oh, kudunge. Udunge wae kok. Sakit. Tuh ganteng lagi nih. Ya sunggal mon mulai. Abu sate. Nggih, sampe subuh. Coba ringan. Ya ngene iku. Nyoba iki 36 tahun sakit kepala. Sistem semerah. Oh, beren tang. Tukang jahit ini. Kulo ge semerah, Bu. Mau cerita kan kulo. Ngoten sampe nang ngucu ya. Lho aku gak tau gak, aku gak ngerti ngarani wong bojok aku. Ya apa ceritane Jess iki, Bu Jess? 36 tahun. Ini puwet, ini puwet dengan paku, waduh. Paku ini puwet no. Iki pundi lho? Toko kene. Kok pundi jare? Kene. Lah sampean nedone napa, Bu? Nado koral pe. Paku ni ni. Kok rambutnya paku? Kok rambutnya paku? Perasaan tu je. Kau nanti ngomong dia. Kutu loro ngelarani wong nado tak loro. Pernah sinus punya. Wis tak lecok rame ya. Ya boh kepalai. Rasanya tu sepunti Bu. Enak. Kok rambutan? Plong tambah plong ini nih. Menang yo, merem yo. Piro-piro luputku aku juk 10 nggih, Mbah nggih. Sebenarnya kata nggih. Putu jenengan iki badhe. Oh, alah. Duh. Wis, kok Surabaya teko-teko rene kampleng iki. Ayo apa rasane? Suku iki ora sak terus iki. Wis saiki tak takoni opo? Iya po, gue penak tak. Kita bangun pun ical. Ical, karena ini tak magnet, apa? Paku-paku. Paku-paku tak magnet. Terus nut-nute? Janten. Yowis. Yowis, apa mana yang silon? Suara kulo terlas ni ngeluh. Oh, suara ni ngeluh. Suara ni ngeluh. Ngeluh, suara ni ngeluh. Ngeluh kita las, kau ngaji pelat lah. Siapa? Ngomong apa, Wis? Rasanya apa, Bu?
Padang. Lan di suarane. Nggih, alhamdulillah. Enteng ah? Nggih, enteng iki. Ampun-ampun merak. Mboten bisa diwaras no Pak, kenangan nanti waras kabeh. Waras kita tambah nyocot kok. Enak. Suarane apa suarane? Ning. Aduh, merdune lek. Ya apa ya apa ya apa? Meneh. Buning. Tes buning. Nih, matur nuwun, alhamdulillah. Nggih, sami-sami. Iku ki mantra saged carasak lamine nggih. Nggih, saged ibadah saged sampa ya amin. Amin. Amin, wis tang kudungan. Buning. Terus jam tes. Wena, sekeca. Ampun, pemencar ekor kok nggih. Pemencar ekor. Pusing 36 tahun. Pusing 30 tahun wis nggih ngomong. Pusing 36 tahun. Sampe cerita. 36 tahun mulai 83 kula. Sakit pusinge. Sakniki yo sampun MRI. Terus. Sampun CT scan sampun pun. Terus. Terus. Obatin nopo mawon. Niku. Obat itu dulu. Obat itu kan dulu. Sama goreng ini kabe sak tase bis. Sak ini anu buneng kulo. Gitu panggil. Ini kita terusnya. Ini kita yang punan parang. Bukan caket udah lidunya ini. Bukan caket ngomong. Oh, gak buka. Oh, ini gak keluar anu. Air liur. Air liur. Bismillahirrahmanirrahim. Wis santai dhisik. Si. Mangkane dari tadi kok ngomongnya. Wis, keluar air liur. Tadi sak ngomong lho. Pun keluar air liur. Dadi ono air liur. Ono mayite. Wis ayo rasane apa? Kata sira dibuka ngoten, tapi jare ngenten. Si mari ngono. Wis gak usah wis meneng wis. Wis, coba. Tapi sakit ngeten. Nggih, mulai sakit nggih. Kata teles. Mulai rotot. Mulai produksi air liur. Tadi kering. Nggih, niku semerak sudah saya. Tes. Nggih. Wis enak. Sampe ngomong niku rada ewet tur bening nang pun tangan niku kok. Lah saiki apa saiki? Pun ngendikan niku. Rada kata cemek ngoten nggih. Nggih, Bu. Nggih, Bu. Pun. Ben, alhamdulillah. Kita si salam ya. Salam, lu salaman di sini kok. Kalau bisa ngawani je. Bukan suka nih, bukan apa. Nama ini sih kan. Kalau Bu Umiati.